Kangmas Prabu menawi mboten klentu ing pandura kula ketekanipun gerak ing Manasungkawa ing Penggawa menapa perkawisipun pancen menika leres menawi to wonten salah satunggalipun kawula utawi nayaka praja ingkang anggadhahi kelepatan lajeng sinten ingkang lepat perkarane mung siji lan kabeh ora liya mung garwa Yajeng Prames yo kene kowe tansah muwur ing semu kowe ora bagyolan mul tenane ana apa Leres pangantika penyandalem sinipun. Yen pangapunten saderengipun. Bila punten saged nuhake wiji dhateng panjenengan. Nuhake wong ing bebrayan kados dening kadang-kadang kula. Ingkang sampun momong ponang jabang bayi. dadi perkara kuwi nanging sliramu kudu eling jeneng putra kuwi ora kena disuwun uga ora kena diselaki jalan kuwi peparinge Bathara Kengmawa wis to monggo yen wis ketekan wahyaning kala mangsa mbok menawa bakal pinaringan tulun Menjang menapa sinupun. Kadang kula sampun kaparingan momongan sedaya. Kakang Sucip Mawi kula der. dawuh tandiwalan mangga bekajang inggih mbok kono paring panglipur marang bendaramu lan Mbah Yumut kados kula ampun kesangatan anggenipun menggali menawi to kesanget anggenipun menggali perkawis momongan mengke panjenengan gerah tiyang gerah kados pundi mesake dumateng panjenengan Kula kepengin bopong punang jabang. menawi to panjenengan pemeng bopong monggo menika putra kula mang anggap kados dening anak panjenengan piyambak Inji leres lho Kang Bok. Ampun kuatus pawita babakan momong putra. Mangki putra kula pun mangun jaya. Monggo panjenengan emban kadosine putra panjenengan piyambak. Leres to Kang Mas? Semanten ugi kula lho Kang Bok. Tansah kula ulungke putra kula menawi panjenengan momong Wijanarta. Nika leres Mbok sampun to panjenengan ampun kekesak jeneng manah kerja menawi mangke sak sampunipun ingkang kuwasa niki maringaken rezeki Semanten ugi kula Kang Bok. Kepiye Diaji? Yen to Kang Bok menika rumaos kasempen, monggo Kang Bok menika saged ngomong Wijesina. aja ngomong coba buktekno cedhakno ben ayem atine cedhak ben dililing ben mengko ben ayem atine nek ngerti Sampun. pur ati kula matur nuwun lan aku go matur marang kowe kabeh wis ngene wae Inji sinuwun. kok kaya Gusti kang gelar jagat kuwi ora adil nyatane Kakang Patih lan kadangku kabeh wis padha pinaringan putra dhewe mula ing kene aku bakal ninggalake Yawastina aku bakal tumuju ana ing Guwa Rajages aku bakal gugat ana ngersaning Bathara dimenkeng slira enggal mbobot pinaringan putra Ngaten Inji sinuwun namung nyumanggaaken. Kakang Patih lan kadang Patih sawetara aku titip Yawastina aku tak gugat ana ngersaning Bathara kula nderek memugung mugi kasembadan ya wis diajeng ing sebelum pamit sampun menawi
nganti gawe horeng kahyangan Salendra Bawana. Para widodara-widodari nandhang panasen. Pamesti. Coba jugar sabta kang prapta. Sampi Ditawur Pamesti. Tenane ana kawigaten apa to? kula kepengin wake wiji, kula kepengin anggadhahi turun sang piku. Dan wakin kula bebrayan ing ngantos wedal sak menika dereng luwih wong ing bebrayan. Pramesti, Iji wong jejodohan antarane lanang wadon kuwi mesti wae duwe turun. Nanging durung pantiti wancine. nanging kula meri dhumateng setya kadang-kadang kula sang piku. Wis ora dikena dibendel. Iji Ya. Ulun mesake marang jeneng. Ulun menehi sarana dimen jeneng kita duweni wohing budaya. menapa saged sang piku Ya isono ulun dewa lajeng menapa to sarananipun sang piku sepele. Mung mangan woh-wohan. lajeng wujudipun Dahar wohan wujuding jambu. jambu Jenenge Diponirmala. jambu Diponirmala. Jambu iki wohan dipa ki dudu kang becik, nirmala ki tegese adoh saka memala. Ya. Lajeng kawujudanipun kados pundi? Sawenene kok. Dereng sang piku. Dereng. Kula dereng nampi kok sang piku. Ah ya dipangan tukang dekor iki. Sik. Oh iya. Iki apa? Kelingan aku tak gak. Kok dikembol? Aku yang dadak methik ning nggon kasuangan kadung. Niki jambu Diponirmala. Jambu Diponirmala kuwi sing nandur mung kabeh para Jawata kita ora iso nandur. Niki wewan saking kayangan. Yo. Pramesti jumbuh karo ucap kita ing kepengin duwe wohing bebrayat. Inji. Yen jeneng kita bisa ngentekke jambu nirmala saged sanalika bakal tukul wohing bebrayat. Sang piku. Nanging kudu senajan wujude wanita utawa jae. Inji. Pramesti Dawuh. ndak kira mung cukup semene. Ngaten. Pelinging Jawata ya kadang guru dewa Sang piku. sawise jeneng kita nukulake wohing bebrayan kangi kanggo ijoling kurang sitok widodari ing kayangan Salendra. Sang piku. Kula lila lan Dikani jeneng kita. kula lila gawa waton kula anggadhahi turun lan wohing bebrayan. Sang Aja netes liwaspa meneh ya. boten. Luh mungkin yen tumetes ana ing lemah dadi sangar, ana kayu dadi aeng. Wis angker. Cukup semene ulun bakal konduri makayangan ya. Kalau aku kimpan yang Sawise dahar jambu Diponirmala kabancut nyawa. inji kula sendi kuang bapak. Pamesti aku kok lali dalane. Wis kene Pak. Mbak menawa lantaran jambu Diponirmala iki ing mengkone aku bisa mbobot. Lho? Bobot aku. Yen kaya ngono bakal munjuk ngarsane
ngantuk wisi ing Jawa. Lah terus garwaku Pramesti ana ning Kademben wonten ing sanggar pamansi. Sanggar Pamuji. Apa ngaten? Kula ingkang sumangsa. Ya kene suwane Roranda. Nyun pangapunten satenipun misuwur. Awit kula debak tumuju ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat. Tegesipun punika mempen suku ana masing asampun misuwur. Terus karep pira? Pun wonten rawuhipun Sang Pikulun. Sang Pikulun Narada lajeng sinuwun ingkang sabiyantu dumateng kula. Kula saged bobot lantaran mawita dhahar ingkang wujud jambu dipun nirmala wohan saking kayangan Sinun Prabu. Sliramu mbobot. Injih dawuh katimbalan. Dadi jroning sun kuwi gugat ana ngarsaning Bathara. Sliramu uga budidaya. Menika leres sang Dahar jambu dipunirmala. Mitra taturmu kuwi peparinge Bathara Narada saka ing kayangan Salendra. injih kok wohan saking kayangan. Anjalari kowe metep. Lantaran jambu dipun kala wau dipun dar ngantos telas. Kula saged bobot sinuwun. Menika kanugrahan sanget lho Kang Mas Prabu. Ingkang garwa kanggo Pramesti kelampan bobot Ponang Bayu. Satirapan kagungan putra panjenengan Kang. Nanging ingsun beda lan panemumu. Uga panemune Pramesti. Nek pancen wanita kuwi dahar jambu kok bisa bobot. Mbok ora usah kala-krama. Ora usah duwe bojo kaku. Nek jalari dahar jambu kuwi bisa bobot. Nek malah tiba kok iso balik. Piye Kakang? Nggih nuwun sewu. Awit ingkang dipun dahar menika jambu saking kayangan. Benten kalian Boten wonten perkara ingkang mukah. Sampeyan ngapus dhewe. Bathara ngersakaken lho. Kowe ngerti dhewe wujude jambune. Nggih derek. Nek ujaring akandha aja percaya. Nek durung ngerti dhewe. Malah aku tiba kok sok balik. Ya ta? Kok sok balik ning ngene. Putri-putri mamenang Pramesti lan kabeh kuwi biyen mungsuh. Krana saiki dadi karuh sing jalari Eyang Mayangkara keng dadi beban. Lho kok saiki diambali meneh. Pramesti Sinun Prabu. ingsun duwe kapitayan. Nek nggonira mbobot kuwi ora krana dahar jambu diponen nanging Nanging menapa sih? ingsun duwe kapitayan. Krana ingsun ora tuhu tresna bekti lahir batin marang aku. Cetane kowe nganti mbobot kuwi kowe ramban. Sinun Prabu. Prames, Lahir tanesipun batos kula tresna dhumateng panjenengan sinuwun. borok. Salukuting kula kalih rambut Bintara Sewu. Mboten seratipun manah latihan griya sanes. Apa kowe ora percaya marang ingsun? Krana aku menggalekake marang Kengsli. Tak rewangi gugat ana ngersani Jawata ing Gorajeng Besi. Nanging sawise ingsun kondur kedadian nganeh-nganehi satemah padaranmu kaya mangkono kowe bobot mung alesanmu kowe madang jambu. Oh, Pramesti. Sinun Prabu. Musuh tetep musuh. Mriko Mula kanugrahan sinuwun. rening kowe wis gawe pigeting ati. Wanti-wanti, wantu-wantu satemah wewentehan. Ora mligi mung kanggo kowe, nanging
kabeh putri boyongan saka ing mamenang. Sapa menungso ing Yawastina ora mawas jalma. Sing palakrama lan putri mamenang kudu dibalekake. Mas Prabu. Monggo dipun penggalih kanthi weninging tirta kawicaksanan. Menawi pawadyanipun Kang Mbok pamesti sayekti pikantuk Nugroho. Mituduh kalian Sang Bathara lan malih garwa kula sampun kagungan putra. Kula boten kuwapi. Cukup. Sinur Prabu. Mbah Raidep. Bojomu wis duwe turun. Ning sing wigati, ingsun paring dawuh. Sapa wae kang boyong putri saka ing mamenang Kediri kudu dibalekake. Mlebu kowe Pramas. Ampun ngempetaken dhumateng Ora ana nanging. Klendheng lan plondo dibalono. Oh, kan Nggih kula. Klendheng Nggih pripun? plondo. Nggih. Bojomu Sumi Sumi bojomu. uga Karti sing tok boyong saka ing mamenang. Mboten Karti sakniki Karni. Karni Nggih Karni. balekke ing Praja Mamenang. Lho kok ngoten? Mergo Kikeng Jalari garwaku Prameswari. Dheweke wani selingkuh leladi marang Priyoli. Mula ingsun paring dawuh. Sapa wae kang boyong putri saka Mamenang kudu dibalekake Praja Mamenang. gendang Jaba saka iku Pripun iki? kowe saklara tak pitaya nganti Pramesti lan putri-putri saka Mamenang kabeh. bojomu meteng ora kok iso. Bojo kula nggih meteng rong menit. Mboten kok rong menit iki piye to, Trak? Telung sasi muncul sedina ten maksude. Lah bojomu piye? Bojomu pirang sasi? Bojone kula hamil muda. Didake. Ramesti Ramuni Prasanti lan kabeh wae kudu pepisan lan bojomu kabeh. Serono nangis. Dereke, daramu Pramesti. mulai Kang Suwara. Kamu kejaba karo sedulurmu kae ana meneh durung tepung. Nggih, ora sapa kowe? Kula Klenteng Saronti. Klenteng Saronti. Kula Plondo alhamdulillah. Plondo alhamdulillah. Pak ing bersyukur kowe. Kowe apa klebu kawula ing Mamenang? Ade sing ya pasti. Leres. Lanjur kowe tekan kene iki ngopo? Kapure mangsulake putri-putri sing Yawastina. Terus bareke putri saka Mamenang. Nggih. Sing mapan ana Yawastina. Leres. Sapa sing kongkonan kowe, Gusti Prabu Sangkara. Men kowe mengko ora melu ngrasake wis tak tampa perkara jenenge muka wis ora
enggal metu saka pendopo ing mamenangnya. Ngoten to. Kowe bali yo. Lah jaluk apa kowe lek ngene to? Jaluk apa? Ayo sono apa? Romo keparing matur. Estunipun punika meri dumateng kadang-kadang ing sampun momong konang jabang bae. Nanging barang kula niku ngepenginaken lan kula matur dumateng garwa kula. Lajeng garwa kula niku tindak nyepi supana Mas ing asampun kula ugi sabiyantu Rama. Lajeng wonten rawuhipun Sang Pikulun Narada peparing jambutipun remala wawan saking kayangan. Awit odar menika sampun telas kula kawujudan bobot. Ning barang kula sampun bobot, kula dipun dakwa tumindak sedheng kaliyan sinuhun sampun sing pemesten nang sing garis iki titah keng Randewa nang megatke bojo kang tresna lan ora percaya maringi dewa kabeh wae ora jeneng longko lek bojomu koyo ngono jeneng wae Puru Sangkara nek jlentreke tenane saru Puru kuwi jalune wong lanang angkara iku watake angkara kaya jeneng Puru Sangkara nganggo tembung apa kira bisa dibeciki sing luput siji kabeh kelebetan dosa. Kaya sing nglalekke marang tembunge lan pangendikane Hyang Semayang. Sapa sing bibriki perkara, sapa sing ndik perkara bakal sirna wahyu. Kaya ra pantes ra wajib disembah-sembah dening para titah sinandung ya. Ya Wastina, lebur tanpa Wancile penajang bayi kowe aja susah. Dimen putra besok bisa sempurna lairipun acara. ngaten iki aduh Nggih. wujud kakung Rama. Wis paringi tetenger utawa jeneng guru. Kula pasrahaken dhateng panjenengan dalem. Simbah peparing jimat asma utawa jeneng lagi disekseni para-para penunggah. Putramu ya putuku bae tak paringi jimat asma Angling Darma.
mergo ngasune kula munggah sanggar pamelengan. Bareng kok. Siapa terus mau terus kecolongan. Pangaksaminipun ingkang ageng Kang Mbok Pramesti. Menawi kula sampun kumawani lumebet wonten ing taman pamargi. Rak sarudi nuluto Yai Wirusepati. Kula ngertos nanging wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken. Banjur wigatine apa Yai Wirusepati? Yektosipun wedal menika kula nembe kemawon lara ati. Ya kene, apa sebabe? Lara ati kula menika dipun timbulaken dening Sang Prabu Sri Aji Jayabaya. Nggih, tiyang sepuh panjenengan. Ya kene Yai. Katuran pirsa Kang Mbok. Rikala semanten tiyang sepuh kula Sang Prabu Niranda kawaca lan leluhur kula Nirbita kawaca menika gugur ingkang nyedani menika Rama Sri Aji Jayabaya. Pramila lekas kula nunggal karepan nunggak seming dhateng lekasipun Rama Prabu Niranda kawaca. Saking menika sedaya kala wau badhe kula damel dadakan panjenengan sakodra kedah purun dados rakal bojoku. Urung tiyang wis dadi kersane Yai. Yai Wirusepati. Aja to banjur. Najan to kowe nganggep musuh ning pun Kang Mbok marang siamu nganggep tak anggap karo ya kadangku dhewe. Tenane apa kang dadi pangucapmu ki mung pawadan. Ana tetembungan yen tatu ning raga kuwi gampang entuk tombo. Nanging tatu ning rasa bakal tak gawa nganti mula-mulan ira. Mula kang iku Kang Mbok Pramesti. Mumpung ana kalodhangan munggon aku lan kowe-kowe kabeh. Sago ladi kelawan aku. Siji moko siji plebet dadak. Sago. Iki putramu. Putramu sing paling besar. Ora bakal tak balekne. Tak cemplungke jurang. Mandek.
rumangsa mangikit-ngikit sajroning atiku. Yen to aku durung bisa mbalesake sesrewirane wong tuwa. Prames. Yen to nggon mbales mepatine wong tuamu diurung iki. Antarane aku lan sliramu. Diurungke. Prames. Sakuh lelaki kelawan aku bakal dadi tadah kala mangsaku tak kemah orang ngira babar pisan kawujutan konang jabang bayi bareng tak tadah pinangka dadi tadah kala mangsaku saknalika kawujutan malih dadi gedhe sapa saktenane kowe bocah bagus Aku Angling Darmo. Angling Darmo Angling Darmo putrane Pramesti yo putrane Sri Aji Jayabaya musuh bebuyutan kelawan aku mulaya dadi pepalangku tak singkirake papan Menika putra kula Angling Darmo paman. Putra panjenengan. Lah kalau sampun aku. Piye sudah piye? Putra kula mun boten wonten moh. Putramu ora ono. Ora ono iki genahe kepiye? Dipun mangsa kalian Meru Supatmo pamoh. Dimangsa lan Meru Supatmo. Lah kok kaya ngono tumindahe Meru Supat. Yen nuwun sewu. Sakmenika Meru Supatmo sampun gugur wonten ing Rana Anggana dipun sedani dening Angling Darmo. Prapanjenengan Menika leres paman. nuwun sewu. Rene Sang Prabu Sri Aji Jayabaya sakmenika sampun muswa nilaraken negari ing Mamenang Kediri. Ateges Mamenang Kediri sakmenika sampun kumlah. Paman, sedaya kula wau saking kula. Awit kula saged anggadhahi turun ning kula menika pinangka lirunipun kula kedah dados dipun ajak wonten ing kahyangan. Sakmenika dipun gentosi dening Kanjeng Rama paman. Ya. Sedaya menika kula sampun mangertos. Kalebet menika Meru Supatmo kula anggep sukertaning negari wonten ing Mamenang Kediri. Rene sampun sirna sakmenika Mamenang Kediri badhe tentrem ing saklaminipun. Mangke sinambi ngrantos dewasanipun Angling Darmo ingkang kedah jumeneng wonten ing Mamenang Kediri. Mila monggo sedaya kalepatan kakubur wonten ing bumining Pangapura. Sedaya kalepatan dipun kuburi Pangapura lumebar wonten ing desa Ketojo, Tondokerto. Mugi-mugi tukul wae karukunan. Amin. Sakmenika monggo sami gembul puja wiwaha Andrawina wonten ing Rahayu.